Niku cara berpikir sanawiyah lan jarene agama masnawi. Masnawi ana rivalitas keduaan, ya ana Tuhan nur, ana Tuhan kegelapan. Akhirnya ya ora tauhid wong loro, napa? Loro. Eling-eling mulane agama iku ora iso mbok kawal mbek khusyuk. Kudu mbok kawal ambek ilmu. Mulane fa'lam annahu la ilaha illallah. Allah ora nyaratno kowe nek nglafadzno la ilaha kudu khusyuk ora ana ning Quran, tapi kudu nganggo ilmu. Ora iso ben lafadzno la ilaha illallah syarat sah kudu khusyuk ora iso terus merem-merem wis ora iso. Iku ora ukuran. Sing diukur ukuran lafadzno kalimat tauhid sah nganggo ilmu. Mulane redaksine fa'lam annahu la ilaha. Ora ana ning Quran faksa kowe kudu khusyuk nang lafadzno ora iso. Lah soal kok ana guru-guru tarekah sing nak lafadzno kudu ngene ya ku ilmu tarekah tapi tetap tidak makili ilmu. Itu makili adab napa? Makili adab. Sale wong kudu sila madhep mula terus nak nglafadzno ngene. Gedeke ngene iku urusane wong tarekah tapi tetep iku ilmu adab, tidak ilmu tauhid. Ilmu tauhid bener kok kowe. La ilaha illallah diwangen-angen gayane kok wong paham wae. Niku jenenge tauhid, to? Jenenge tauhid. Eling-eling dadi tetep kita yakin apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'ah. Ya ora ana musibah sing menimpa kamu apa ma asaba musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabim min qabli an nabra'ah inna dzalika 'ala Allahi yasir. Dan Allah piyambak atas nama ilmu yang ngendikan terang-terangan ya di mayasa wa bil mayasa. Niku pangeran ya unik. Pangeran itu terang-terangan, baru mangsamu piye no aku. Kadang ngendikane terang-terangan. Aku iku ya di mayasa wa bil mayasa. Aku yo ngekeki hidayat sing tak kersakno, ngekeki sesat sing tak kersakno. Niku berarti Allah ketika ngendikan konteks tauhid. Tapi tentu kita dididik ada ma'asobaka min hasanatin famin Allah wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsi. Tapi Allah ketika ngendikan tauhid kul kullum min indillah. Jadi lha iku ana dawuh tauhid, ana dawuh adab. Ya, ana dawuh tauhid. Lah kowe masalah goblokmu yang ngono kadang bertauhid khairihi wa syarrihi min Allah, kadang yang nganggo adab. Kenapa kang goblok? Mari aku jarang mutolaah, ngono gayane soal nganggo adab. Paham ya, tapi nak nganggo adab keselan ya kabeh kersane pengiran. Oh repot to kabeh. Nah aku pinter, berarti rasa catatan sama Mahfud. Wis ditulis sama Mahfud goblok kok aku pinter. Ya dadi kowe oleh di pilihan loro apa? Tauhid ambek adab. Nek tauhid terus kesel yo nganggo adab, nek adab kesel yo tauhid. Milah di. Ya mbok kok delok-delok, apa? Ya jelas eling-eling iki pentingnya ngaji tauhid. Dadi agama dawuh Mbah Mun, dawuh guru-guru kabeh ana aneh. Iku mau agama ana paradok, macam bada adinu napa wariban agama ana aneh iku mau. Wong agama iku anti keburukan. Saulang lagi agama itu anti keburukan, anti maksiat. Tapi kon ngiyakini khairihi wa syarrihi minallah. Tapi tetap kondarani syarr iku manhiyun, sesuatu yang dilarang. Ora usah takok, wis ngono aku. Yo bingung no sithik-sithik ora apa-apa, wis pancen ngono. Tetep wis bingung gak di dhuwit, paham ya. Gaya tok wong mlebu aku mikir tok itu bingung ora tok akal kok. Gaya tok terus kei dhuwit 1 juta ilang bingung. Ngomong sing muni bingung mikir tauhid ya, terus kei dhuwit 1 juta. Ilang bingungnya tetep bingung. Kecuali nak ngene bareng kei dhuwit 1 juta, aku kei dhuwit lah gak nikmat angger jawaban tauhid urung apa? Terjawab, wis bak duwe iku. Nak ngono ya hebat. Ana sing ngono. Tak angkat dadi wali saiki ana. Ayo tak angkat dadi wali saiki. Wes tak paksa, wis ra ditampa lah paksa namanya itu. Bocah-bocah, aku bingung mikir tauhid. Jarene ngene. Terus kayak dhuwit 200.000 wis rasa akeh sak juta. Bingunge ilang to. Ilang. Wah, itu kudu ngopi rokokan silang bingung. Bareng takok itu kedua urusane pengiran. Bareng duwe entek bingunge kumat. Gayane masalah tahu, asline ya ora. Nah tak kula mun ngoten, kula di duwe katalan namun mikir tauhid nggih nangis tenan. Kula nganti saiki duwe kula nggih kata, nek mikir pengiran nangis tenan. Kowe gak iso yakin rek. Maksudnya anggar bingung ya plus kere mah ngono. Wis ra dadi wali, ra bakal dadi wali.
ya ala nabiyyin ja'a bitauhidi wa qad arad dinu anit tauhidi. Terus niki kula kepengin khatam deh mboten sedanten sarai kula waca mengke sementing-menting mawon. Di tulisane Nazuman ya ada yang beberapa harus dibenahi kados wau fak napa wajibun taklidu habrin minhum. Nah itu mriki tulisane khairin mestinya itu habrin mergo yang dimaksud orang pinter napa? Tapi teng mriki ditulis apa? Khairin. Sebenarnya itu apa? Habrin napa? Jadi kalau maca ndak semuanya pakai sarah. Fa'ar sada mongko nunjukna sapa nabi al-khalqa ing makhluk li dinil hakim maring agama sing bener bisa fi lan pedange nabi cara saiki kekuatan militer wa haji lil hakim lan oleh nunjukna nabi bil hakim maring kebenaran. Di nabi kadang membela tauhid kalau harus pakai pedang ya terpaksa pakai pedang. Kayak ketika tauhid pembawa tauhid mau dimusnahkan kayak di perang Badar mau ndak mau nabi bela dengan apa? Pedang. Kan gak mungkin misalnya Abu Jahal go pedang terus saya tak ulang ngaji sik tukaran sik kan ora mungkin. Ngono gak kepengin debat, kepengin bacok-bacokan kok kowe gak. Sik to tak sosialisasi sik. Jangan pakai kekerasan dulu. Kamu tak sosialisasi tau kan. Ya ora iso, nak musuh yang nggo pedang ya kene kudu nganggo. Artinya di antara nabi bela tauhid kadang mau ndak mau harus perang jenenge apa bisa fihi napa. Tapi kalau kondisi normal ya nganggo hujjah. Kul falillahil hujjatul baligh. Jadi bisa fihi wajihi fil haqqi. Muhammadin kanjeng Nabi rupane Muhammad al-Aqib kang nutup lirus li rabbi karing semua rusule pangerane kanjeng Nabi. Jadi kanjeng Nabi itu bergelar al-Aqib, orang terakhir yang sebagai nabi wa alihi lan keluarga Nabi wa sahbi lan sahabat Nabi wa hisbi lan balane kanjeng Nabi. Ya wae catatane ini pertama silah napa? Alhamdulillahi ala silatihi summa salamu wa hima salat. Gitu semua nasional gimana mungkin asing wonten sing perlu tak waca sarai kula. Wa ba'du lan sause amma ba'du sause selawat salam. Fal ilmu monggo te ngerteni di asli dini kelawan pokok-pokok agama. Iku muhattamun, iki suatu sing dimestekno, sing diwajibno. Tapi yahta kang butuh apa ilmu lidabini maring penjelasan. Jadi ilmu butuh penjelasan kayak tadi. Kalau kita mengatakan khairihi wa syarrihi minallah, sebetulnya secara etika kita ini tidak nyaman. Masa syar kok minallah? Tapi nak kue muni syar minas syaiton, berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Weleng-eleng dawuh Imam Syafi'i sapa waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Berarti di alam raya ini banyak kejadian di luar yang dikehendaki Allah. Misalnya ketemu pangeran Gusti kula kok goblok, aku ora roh. Sajane rencanaku kowe tak gawe pinter tapi aku gak berkutik kan yo lucu pangeran kok kalah seperti itu kan. Mulane cocok ra cocok kowe kudu muni khairi wa syarri minallah. Itu cara takzim kita bahwa lahu maqalidus samawati wal ardi semua dalam kendali Allah. Meskipun cara hukum adab ini gak nyaman. Napa? Gak nyaman. Tapi secara ilmu harus seperti itu. Paham ya? Secara ilmu harus seperti itu khairihi wa syarri. Ora iso misale ke pesek motor Gusti kula kok pesek. Lah sing gawe sapa no, Cung? Aku ora melok-melok lucu pangeran kok. Yo ora iso, tutu pangeran tetemu iki. Yo aku sing karep gawe pesek, ki ape opo? Coba dilapori Gusti kula kok pesek geriting, mbok aku ora melok. Ya berarti ada al-fa'il asani, ada penguasa kedua. Itu enggak boleh secara tauhid Allah harus wahdahu la syarikalah. Itu cocok ra cocok. Mane bolak-balik kula matur, agama iki ra iso dikawal mek khusyuk. Wis ra iso, kudu mek ilmu. Mane iki ngalim bingung dadi santri kok kuwi. Ape tegas ora khusyuk alamate ngalim. Ape di husnudoni wis ra khusyuk ora ngalim. Lah iku min maso ibidini wa dunya wal akhirah. Sakjane ra khusyuk iku alamate wong alim. Sakjane apa? Tapi kowe la khusyu'a wala ilma wala sembah. Tapi ya iku kersane. Dadi agama iku ana aneh. Mergo wae. Lah Mu'tazilah dawuh Izzuddin ya ora salah. Dalam bab ini kata sing bilang Mu'tazilah. Mergo ahli sunnah piyambak setuju pendapat Mu'tazilah tapi fi hukmil adab apa? Fi hukmil adab. Mergo Nabi piyambak sering ngendikan faman wajada khairon falyahmadillah. Tapi nak wajada saran ya fala yalumanna illa nafsa. Kena apik cung ya nang muji pangeran, aku elek jangan menyalahkan kecuali pada diri kamu sendiri. Tapi ku tetap hukum adab, napa?
Nak hukum ilmu ya tetap kan Nabi Muhammad yang mengajarkan kita ketika ditanya Jibril, iman itu apa? Termasuk wa antuk minar apa bil qadar yaitu khairihi wa syarrihi minallah. Napa khairihi wa syarrihi minallah. Ya sudah seperti itu, cocok ra cocok. Lakin minat tadli itu jenis yahtaju litabyin. Setelah khairihi wa syarrihi minallah, kita butuh penjelasan. Cara menjelaskannya gimana? Kalau syarriku min ghairillah berarti waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Ini apa? Waqa'a fi mulkihi ma la yuridu. Lakin minat tatwili tapi ini sanging dawakno kalah dadi repot apa alhimamu pira-pira himmah pira-pira kualitas mental himmah cita-cita sing kuat. Tapi aku nak ngarang dawa-dawa kowe-kowe ora ngarang iso. Maksudnya tak karang ringkes saya. Mergo ribet, nak kepanjangan itu. Pendek ora apa lho meneh. Apa meneh apa? Dawa meneh panjang. Fasara mongko jadi zaman saya Bajuri, saya Ibrahim Al-Laqani ku sampai ngarang kitab dawa-dawa iku sok. Paling santriku gak peduli. Itu wis dhisik. Santri malah sekunane kuno. Nganti kiai ini wis ra nyali ngarang kitab gede. Kiai ini ora nyali ngarang kitab gede. Mergo wedi santrine mengabaikan. Jadi kue ngene iki ku kunane kuno. Napa? Kunane kuno. Bang, di zaman 600 tahun yang lalu, 500 tahun yang lalu kiai pengarang kitab gede wis ogah. Wedi nak santri ini gak moco. Alhamdulillah tenanan. Nyatane ngono. Mulane lagi minat tatwili allatil hima. Fasara mengko dadi fihi ing dalam ilmu apa al-ikhtisar. Fasara mengko dadi fihi fil ilmi apa al-ikhtisaru iku multazaman dadi barang sing wajib. Ya mestine multazaman mergo dadi khabare sara paham ya. Berhubung karo syair diwaca napa multazam jene fasara fihi al-ikhtisaru multazaman. Ngono kan. Wahadi utawi iki ku urjuzatun, ana sing maca arjuzatun, tapi umume kiye nak maca urjuzah. Nak spontane do menapa urjuzah. Tapi ana sing maca arjuzah, tapi biasane tradisi kita macane urjuzah. Ana soal harokat ning ngene wis gak tukang komputer, sak uni-unine ngono. Wahadi utawi iki ku urjuzatun pira-pira rojas, laqab tuha kang darani ingsun ha ing bisa tak arani jawharat tauhid. Ing kitab Jawharatut Tauhid, Jawharah mutiara tauhid itu ya tauhid. Jadi mutiaranya ilmu napa? Tauhid. Qad hadzabtu kang teman-teman berseno ingsun ha ing ikilah urjuza. Wa wa ing Allah arju arep sapa ingsun. Ana sing maca wa wa arju iki sami. Nak wa wa berarti mubtada, arju dados khabar. Nak maca wa wa berarti maf'ul muqaddam, arju fi'il biasa. Jadi wa wa ing Allah arju arep sapa ingsun. Paham ya kados iya kana dudu. Khabar muqaddam apa jenenge maf'ul muqaddam. Tapi nak mbok waca wa te Allah iku arju arep ingsun ing Allah fil qabuli ing dalem nampa nafi antur dat maringi manfaat ya kelan urjiza muridan tur wong aku iku wong sing arepno fisawab ing dalam ganjaran tomi antur ingkang toma ingkang arep-arep. Samane saya berharap Allah memberi manfaat kitab ini, saya sendiri hanya berharap muridan fisawabi tomi aku arep-arep diparingi ganjaran Allah Subhanahu wa taala. Jadi pokoknya ngaji selain niati golek ilmu niati oke. Jadi eling Allah ngantos tulu isyamsi ini ganjarannya bodoh be haji, bodoh umroh. Jadi ya eling pangeran ahli ilmu wis ngaji, napa? Ngaji. Anak ahli tafakkur yang mau ngopi, koyo mikir iki eling pangeran yo gaya lah, napa? Wis pokoke penting eling pangeran nganti tulu isyamsi. Gak penting iso ngaji ngono apa paham ora ngono apa ngaji eling pangeran kang nganti tulu usam eling ngopo jebule goblok ku ya kersane pangeran alhamdulillah kang sesuai rencana ning Allah mahfud ya sesuai rencana ning Allah mergo gak oleh wong gak sesuai rencana gak oleh misalnya pangeran aku kepengin zat alim jebule gak kasil ngalim terus pangeran ketika ditanya lha kok ora kasil ngalim Gusti ada kekuatan di luar saya ya kan yo elek pangeran kok kalah. Tetap kita muni ngono iku mergo secara ilmu kudu apa iku kuat. Carane piye kita yakin khairihi wa syarrihi. Dadi kowe goblok iki wis pengiran. Bahasa ya ditulis pengiran mang rencanane iki bahasa. Bahasa kriting rapi terlambat ditulis ngono. Terus catatan selalu disio-sio tulis. Nah kok ditulis 6 tahun mapan, 1 tahun mati. Jadi yo akhirnya ning donya ku lara mulai lahir pas mapan mati yo tulisane ngono ora oleh terjadi selain itu ora oleh terus Allah merencanakan kebaikan kemudian nyatane kuwi elek bareng Allah ditakoki wah itu di luar kendali
saya. Berarti la qudrata lahu, berarti Allah tidak punya kekuasaan. Enggak boleh, kita harus khairihi wa syarrihi minallah. Lha iku jenenge ilmu. Napa? Jadi ilmu itu senajan to sawangane uraan, kaya khairi wa syarri menawa kesane kan uraan, mergo nisbatus syarri ila Allah, kesane kan enggak sopan, wong syar kok dinisbatno ning Allah. Kesane kan enggak sopan. Tapi setelah dijelaskan secara ilmiah justru itu yang sopan, dan dengan cara itu kita darani Allah ala kulli syai'in qadir, dan alam raya ini semuanya dalam kendalinya Allah Subhanahu wa taala, yaiku khairihi wa syarrihi minallah. Jadi justru kita ngomong seperti itu yang sopan. Mergo apa? Sesuai kudroh yang tidak terbatas. Tapi kena darani syar minas setan, berarti Allah punya keterbatasan sehingga tidak bisa mengendalikan syar. Misalnya Allah bertakoi, Gusti corona sepundi, aku mari ra melok gawe ora iso ngendhalekno. Ya lucu to pangeran kok muni ra iso. Kowe kudu semuanya minau. Pamung sumpek kena corona ya akeh, sumpek corona melarat ya akeh. Mung sumpek wis biasa, wis tenang ya. Mulane kenapa masyarakat ana corona tenang? Ora corona nglawan negara, wis nggone sumpek. Ana corona ya sumpek, kredit terlambat ya sumpek, ra duwe dhuwit ya sumpek, utang jatuh tempo ya sumpek. Karena kulino sumpek terus duwe imun apa? Oh, kebal iso. Ana berita penyumpekan wis sewante wae. Besok bayar kredit esuk isih ngopi sewante isih melepuk apa? Iya, sowan teh. Dan masyarakat santai ora kok krana enggak ngindahkan negara aja wis biasa sampai barang sing nyumpekno iku. Zaman dijajah Belanda wong Jawa anak akeh-akeh. Tenang soal Belanda jajah penjajah tetap anak tetap akeh. Terus wong Indonesia luar biasa, bisa ngelola sumpekan apa? Bisa ngelola apa? Misal buyut-buyutmu wong awam-awam ra bojone ra akeh-akeh. Padahal zaman Belanda kok kobere wong padahal dijajah. Oh dijajah kok kober wayo. Wong awam-awam. Takono buyut-buyutmu. Sing awam-awam sebut. Ono sing tau rabi ping 6 ping 7. Pegatan rabine, pegatan rabi. Wong zaman ngono ya kok payu rabi. Kok rahmat Allah tidak terbatas. Sahabat di dunia wis ngene iki nganti kiamat. Ngajare Bambun malah guyone. Dunia pangerane sitok mulai Adam nganti kiamat ya padha. Wong pangerane padha, pola-polane ya padha. Jadi paham ya eling-eling dadi kabeh nganggo ilmu napa. Fakul man mongko dis kabehane wong kulifa kang den mukallafna sapa mansaran iku wajib ali ngatasi menapa ayat arifah. Ya alif alif ngaten iki teng ilmu jenenge ilmu alif lil itlaq apa? Alif lil itlaq, alif go ngelepas swara. Hakikate kan tanpa alif mergo wajib fi'il madhi sing mufrad mudzakkar, paham ya? Umpama ora nadzuman boten usah napa? Alif. Maksudnya alif di sini bukan alif tasniyah, napa? Lil itlaq, eling napa? Itlaq kados alif-alif teng ngene Quran sing nggo tambah-tambahan kan kata. Mestinya enggak pakai alif, tapi karena lil itlaq dikasih alif kados napa sing terkenal kanas qawariro napa? Kanas qawariro qawariro min fiddatin qaddaruha taqdira. Mestinya kan kanat qawariro bila alif napa? Mergo iku sigat muntahal jumuk. Jadi kanat ana apa fiddah iku qawariro, paham ya? Tapi Quran kita ditulis pakai alif. Mulane nak waqaf kanas qawariro kanas qawariro, tapi hakikatnya kan tanpa alif. Mulane sing kedua berhubung ke akhir ayat ya bener-bener tanpa alif. Ya padahal lafadznya sama. Jadi ini sebagian qiraah ya inna a'tadna lil kafirina salasi lawa akhlala wa sayra. Nah qiraah kita tetap ghairu munsharif salasila wa akhlala wa sayra. Tapi sebagian qiraah itu diwaca salasilau wa akhlala wa sayra. Mergo munasabah napa? Munasabah. Itu di Quran banyak apa? Jadi jenenge alif leta kata sila. Alhamdulillahilladzi qad waffaqa. Ya kan? Alhamdulillahilladzi qad waffaqa lil ilmi khaira khalqi walituqa. Kan enggak mungkin alif ning ngono tasniyah wong bali teng Allah, napa? Jadi nak pas maca nasar artinya ya kudu cepet. Alhamdulillah alladzi rupane zat qad waffaqa. Kan teman-teman maringi taufik sapa Allah. Tapi nak ning nadzuman alhamdulillahilladzi qad waffaqa apa? Ah itu jenenge apa? Alif itlaq, eling apa? Alif itlaq, alif go ngecolo swara ben nyaman, maksudnya nazuman itu ben nyaman. Alaihi wajib ngatasi mukallaf apa ayat rifa.
ngerti sapa mukallaf mak perkara kok wajib lan wajib apa. Ilahi kagungane Allah wal jaizah lan ngerti sifat jaiz wal mumtani al kados niki mesti kan wal mumtani apa harusnya kan ndak usah napa alif ya harusnya napa wal jaizah wal mumtani lan barang sing dilarang wa mislu dalam iku padane iki lirislihi fastami'a mongko ngrungokno sira sing fastami napa fastami napa fastami berhubung darat syair fastami'a Iskuluman korona tes kabehane wong kala kang taklid sapa man mu'onat anut tok fi tauhid ing dalam tauhid iku imanuhu ta imane mangkola iku lam yakhlu rasetya apa iman mintar kidin saking keraguan. Ya niki dawe Mbah Mun fakuluman kulifani di semua sarah sama min fardil mukallafin minal insi wal jinni. Jadi mukallaf itu dalam ranah tauhid termasuk minal insi wal jinni. Itu wa amal jinnu fahum mukallafun niku keliru sing terus ning saran wa amal jinnu fahuwa mestine fahum niku keliru nek jelas keliru nggih salah naskah niku nggih wow mergo ning menu otoritas sing ngetik napa otoritas sing ngetik mosok mbah mun ngetik dhewe lah mestine fahum mungkarwan mukallafun napa lah iya kalau fahum wa amal jinnu iku fahum mongko tejin nggih ganti fahum napa iku mukallafuna min aslil khilqah jadi jin lahir langsung melayu fala yatawaqqafu taklifuhum alal bulo dadi jin ora usah ngenteni balik umur 15 tahun tadi lahir wis mlayu ora koyo kowe lahir nangis ngompol ribet dadi kowe ku resik jin apa jin lahir kan ngompol rewel apa nak mlaku tiba-tiba ribet apa jin ora usah ngono lahir langsung mukallaf lahir langsung mukallaf mulai kita kok lho kok mukallaf kan kok ora mukallaf kan bangun jin tapi langsung ya bangun jin tapi langsung apa mukallaf ke jin lahir langsung mukallaf langsung pinter nah mengusahakan ribet jelas wa amal jinnu fahum mukallafuna min aslil khilqah dari awal kejadian dia langsung mukallaf lahir langsung paham langsung suwi anan lahir langsung iso nah manusa wae suwi napa suwi kadang wis tuwa ngene umur 20 ae gak mukallaf cek gak paham di sing bener di sing ora bener fa fihi ba'dul qaumi yahkil khulfa fa fihi mongko iku tetep ing dalam imanil muqallid ba'dul qaumi di sebagiane kaum mesti ulama iku yahki nyritakno sapa ba'dul qaumi al khulfa ing khilaf wa ba'du maksudnya khilaf itu ada mengatakan imanul muqallid diterima ada mengatakan imanul muqallid tidak diterima wa ba'dum dari sebagian ulama itu haqqo kalau nafsirna ba'dum fi imanil muqallid al-kasfa ing penjelasan kasf. Maksudnya penjelasan iku ngene, faqala mengko dawuh sebadhum iyat tim lamun mantep sapa al-muqallid dikauli wiri kelan pendapate wong liya kafa mengko nyukup apa iman. Jadi misalnya ana wong utun oleh iman tenanan. Takok iku nek apa kowe kok berpikir ngono? Pokoke anut Mbah Mun, anut Gus Bahak, anut wong alim-alim. Ndekne mantep tenan nak khairihi wa syarihi minawa senajan to ora roh penjabarane mau anut dawe kiya ya, tapi mantep tenan iku kafa. Dadi iman itu cukup. Asal dekne mantep tenan ndek penjelasan gurunya iki jenenge iyadzim biqaulil ghairi. Mate ghairi wong liya ku gurune. Mosok wong liya kowe ngene ribet to. Ya paham ya. Tapi mantep tenan misale ana wong di sautun. Cara kowe piye pokoke kabeh khairihi wa syarihi minawa. Penjelasane piye Pak? Ora roh pokoke dawe bangun ngono. Lah iya penjelasannya piye ora roh pokoke ngono dawe bangun. Lah itu cukup. Karena dia sudah yadzim biqaulil ghairi ku kafa cukup. La wa illa lamun lam yadzim biqaulil ghairi lam yazal mung ora gingsir-gingsir sapa muqallid fi dairi dalam kebingungan. Bareng takoki, "Pak, kok khairi wa syarihi minallah, mosok Allah ngersakno elek." Mbah ora roh dawe bangun ngono. Piye to Pak ora jelas. Mari kita takoki sakapundhut. Lah iku lam yazal fi dairi enggak jelas. Enggak boleh seperti itu. Kalau namanya iman kudu mantep. Paham ya? Wis pokoke ngono. Waduh kowe bangun ngono. Lah kowe paham yo ora paham tapi ngono kowe. Lah ora paham rapo yo ora apa-apa pokoke ngono. Lah iku cukup. Dadi syaratnya muqallid kudu dablek. Yo nek iso mikir syaratnya pokoke ngono. Mulane dunia kiai iku kuwat. Nek dunia Madura tambah kacau meneh bab manut. Dadi ning Madura ono crita ngene, muga-muga salah. Tapi agak bener e. Sing cerita yo Madura, sing cerita ki Madura. Ana santri iku khidmah kiai ini tuwanan. Mondok ora tau ngaji, men khidmah. Aku eling gawe Gus Maruf wadik Mbah Mun. Ning sidang MGS iku kiai-kiai kadang kan ditegur. Banyak anak dalamnya sing jarang sekolah.
Nak ditakoki alasane khidmah. Alasane apa? Aku sik eling dhewe Gus. Mun iku tak kongkon sekolah aja, tapi tak takoki cung. Sekolah lho, mboten mbah kula teng sawah mawon. Anak-anak santri oleh seneng khidmat timbang sekolah. Sawah kan enak kan? Gayane pemanen lombok, ngurusi tambak tapi sorokokan, bengak-bengok. Pemene sarang tambak iso bedak-bedakan mbek iwak terus. Lah kira Mbah Mun ya iya, yo bingung mbek santri. Teng candale mung iso diberai Mbah Mun. Cung sekolah cung. Mboten Mbah, ngurusi tamu mawon. Kang ngurusi tamu kan enak nyugoi tamu jajan untuk luwian. Jadi candale ya cerdas jadi. Lah walhasil itu khidmah wae, gak tau belajar. Ya akhirnya goblok tenan. Selain wis bakat goblok, akhirnya goblok tenan. Suatu saat wong iku mati, santri iki mati tenan, mati tenan. Untungnya kiai ini wali, lu gobloknya digawa nganti ning kuburan. Gobloknya permanen itu digawa nganti ning. Iki ceritane kiai Madura. Akhirnya Gus. Kiai ini jenenge santri ini teko melok untuk kuburan kiai ini musim. Ternyata kok merebuka. Pak Malaikat. Sampe aneh-aneh, aku mondok iku khidmah. Ora tau ngaji kok. Ora tau ngaji kok mbok takoki, ora iso. Nanti aku khidmah iku mergo ora tau ngaji, wis tak iso. Takoki kulo sing dhuwur. Kok bisa nendur? Maksudnya yo kiai ini. Luar takut, aku yo podo dene. Nak takut yo abe wong pinter. Takut abe wong goblok. Jadi malaikat malah diterangno. Ning dinggon takut yo abe wong pinter. Takut abe wong goblok. Mau takut wis nendur. Piye ge? Ya bener to. Ning dinggon takok ya ambek sing pinter. Takok kok ambek wong. Malaikat bingung piye. Lah kiai ini untungnya wali muka safa. Akhirnya kiai ini cong. Goblok. Le cong goblok mati. Akhirnya kiai ini sing jawab wis ngene ya wis kat malaikat aku sing jawab. Ngono, baru dijawab kiri ngono. Dari sing santri ini, yo ngoten. Takok iku ambek sing pinter. Takok kok ambek wong goblok. Iku sampeyan praktekno ora. Nah, sampe aduh repot. Ya ini mau ngeluh tok. Akhirnya ya ini mulai mau cerita itu yo so nak goblok kok dadi go nganti mati. Yo nak aku sik urip tak tungguin, aku mati pisan. Semenjak itu terus ana ajaran goblok jadi kowe mati. Nek mulane iki kudu janji wis pengen mati sedina iku wis pinter paling. Kiye kok aget. Bareng untungnya kiye ini muka saku aget. Ya Allah, goblok kok nganti mati yo. Kula niku goblok Pak Malaikat sampean takok iku. Karo dene goblok kok mbok takoki. Takok iku dene dhuwur. Nah itu tapi nak mantep tenan niku sah apa? Sah iyadzim bi qaulil ghairi kafa apa? Kafa. Ya men nek mantep kiai sing tenanan tapi kiai sing bener. Pokoke mukallid iku imane ditampa syaratnya mantep. Tapi nak ora mantep lam yazal fit dhairi. Napa lam yazal fit dhairi. Wadzin bi anna awalan mimma yajib ma'rifatun wa fihi khulfun muttasil. Wajiban mantap posiro fi ana awalan kelan sak temene perkara sing awal. Ima sing perkara wajib kang wajib apa mai iku ma'rifatun ngerteni Allah Subhanahu wa taala. Awal dari semua kewajiban adalah ma'rifatullah. Ya, jadi awal dari kewajiban semua dalam kehidupan kita adalah ma'rifatullah. Ma'rifatullah dimulai saka nazar, saka ngenah. Wafilan iku tetep dalam awal khulfun te ana perkhilafan muntasibun kang berdiri. Maksudnya tapi tentu ada perdebatan. Apa kawitan iku makrifat apa nazar? Ya padha bener ya makrifat ya dimulai nazar ya demi untuk makrifat. Ya wong iso makrifat wae dimulai saka tafakkur utawi napa
So, tapi nazar dhewe ora iso mbok arani iman. Mergo nazar maknane angen-angen, sementara iman maknane inqadul qalbi, mantepe ati. Paham ya? Mulane nazar iki mau dalan menuju makrifat. Sing darani awal tenan ya makrifat. Tapi ra iso makrifat tanpa nazar. Lha iku terus ulama khilaf sing wajib nazar sik apa makrifat. Di sini wa fi khulfun muntasim. Panggur mongko angen-angen sira ila nafsi kamaring awak dhewe sira. Jek awakmu iku pikir, kok iso ngene iku piye? Kowe ora kepen lahir ujug-ujug lahir, ora kepen elek ujug-ujug elek. Iku asal usule piye? Napa asal usule piye? Ora kepengin di bapak melarat, ngerti-ngerti dipilihno bapak sing melarat. Wis ngono. Ora kepen dadi wong desa ujug-ujug lahir misore pring, paham ya? Wis iku angen-angen iku piye nasibmu kok ngono iku? Yes, barang mikir awakmu suman takil mongko nuli mindasira lil alam ulwi maring alam sing dhuwur. Nak delok raimu elek, awakmu elek delok sing indah-indah wae delok langit. Timbang mikir raiku elek, atok mikir langit. Wah, indah bintang. Jare bintang. Lah ra indahmu tapi kok mikir indahku. Jadi nek ra iso mikir indah awakmu ya mikir apa? Bintang. Lil alamil ulwi alam sing dhuwur sumasufli mongko nuli alam iki iso delok kodhok liwat, terus kodhok kawin. Kodhoke payu rabi kok aku ora. Akhire kan isen dadi Joko tuwa. Lah yo wong kodhok wae. Payu rabi kok aku ora. Akhire mikir. Tajid bihi mongko metu sira bihi bin nazar sunan ing satu kejadian. Badi al-hikami kang banget apik hikmah. Setelah kamu berpikir lintang sakmono iki gak bertabrakan, sistem langit seperti itu tertibnya, maka setelah kamu berpikir kamu menemukan bahwa alam raya ini badi al-hikam, apa? Sungguh diciptakan dengan sangat indah dan itu menunjukkan indahnya penciptanya. Paham ya? Lakin bi tetapi nek lawan iki koma dadi jumeneng apa dalil adami dalil ora anane alam. Misalnya apapun pujian kamu terhadap indahnya bintang, indahnya rembulan, sesuai kan angen-angen. Bulan itu angen-angen senajan to indah ya goblok. Wong kok urip monoton ngono. Ora tau pacaran, ora tau weanan, semua ngono-ngono tok. Akhirnya kan meskipun kamu puji indah tetap itu kelihatan makhluk yang diatur. Lho itu ora diatur males. Coba srengenge pernah ngajukan cuti. Cara jadi srengenge gelem ta ora kan yo ora seneng. Kan monoton apa? Jadi senajan to srengenge dasar apapun dasar srengenge akhirnya kayak mikir, apapun dasarnya Anda tidak keren karena ada iso cuti. Paham ya? Ora iso dene libur corona tetep kudu ngono terus. Keren di srengenge mek kowe. Keren kowe iso cuti, iso wianan iso macam-macam. Lah iya alam raya ini apapun indahnya tetap koma dalilul adam. Tetap terbukti suatu saat berstatus hilang. Paham ya? Koma dalilul adami. La wa kullu ma ta'ishabane perkara jaza kamuna ali ngatasi mau pak adamu ketiadaan ali ngatasi ma kot anekan pasti ya takhilu dadi mukhalaf al-kidamu sifat status kidam. Kalau matahari itu bisa hilang suatu saat bisa runtuh berarti wujudnya matahari itu wujudat ba'da alam takun wujud setelah ndak ada. Paham ya? Ini apa? Wa kullu ma jaza alaihil adamu alaihi qat'an yastakhilul kidamu. Wa fusira lan den tafsira fal imanu iman bitasdiki kelawan mantep bener. Wanutku utawi nglafatno fi fil iman al khulfu ta khilaf iku bitahqiqi kelawan nyoto. Maksudnya sing darani iman itu ma'rifatul qalbi utawa shamimul qalbi utawa i'tiqadul qalbi i'tiqadan jaziman. Kowe mantep tenan nak Rasulullah Muhammad iku utusane Allah jenenge iman iku mantep. Lah saiki mantep iku kudu dilafatno ta ora? Kaya aku mantep, nak kowe iku elek. Iku perlu dilapatno ta? Gak perlu kan? Mantep ya mantep wae, napa? Lah nak iman iku fi'lul qalbi, lalu pertanyaannya, anutku bisadatan itu syarat sahnya iman apa tidak? Ya normalnya tidak, wong iman kok. Mau mantep kok butuh dilapatno. Paham ya? Paham ya? Jadi mantep ya mantep wae, makanya melafatkan syahadat itu bukan syarat sahnya iman loh ya bro. Apa bukan syarat sahnya iman. Jadi iman itu tanpa dilafadzno wis sah. Tapi kalau dia tidak melafatkan, kita tidak bisa memperlakukan orang ini dengan standar Islam. Karena iman itu kita tidak tahu karena fi'lul qalbi. Mulane cara ahli sunnah iman itu fi'lul qalbi, tapi kita memperlakukan Zaid sebagai mukmin setelah dia melafatkan
syahadat. Tapi hakikat melafadzkan syahadat itu syarat iman apa enggak? Tidak. Syarat untuk orang lain memperlakukan dia sebagai mukmin. Paham ya? Jadi kamane pelafatan ini terkait orang lain. Jadi misalnya Zaid mulai lahir wis iman. Sampai 20 tahun iman, 30 tahun iman, tapi mau kelunak-kelunuk takoi. Kang mau syahadat. Mau syahadat go apa? Wis ta maca. Ya tentu nek dekne mati ora usah kita perlakukan sebagai orang mukmin wong ora tau maca. Tapi atine dekne iso wae wis iman. Mergo iman iku urusan qalbu. Paham ya? Mulane wanutku fi al-khulfu bitahqiq soal melafadzkan syahadat itu ada perdebatan. Fakila mengko didhawuhna apa ngene, syartun kal amal. Syarat saya iman kudu nglafadzno syahadat. Wakila bal satrun yo ora yo muk satrun tok. Sebagian. Lawal Islam lan Islam isrohanna gawe yo lumunggar sira penjelasan sira fil amali lan amal. Maksude yo saiki sing karwan bener yo telu-telune napa sing karwan bener nggih napa telu-telune iki kok apa istilah sing masyhur apa al-iqrar bil janan napa wal wanutku bil lisan wal amal bil arkan. Paham nggih? Atine berkeyakinan Allah iku la ilaha illallah kana kanjeng Nabi Muhammadur Rasul. Atine yo ngono, lesane yo ngono, perilaku fisik yo ngono. Mane masyhur kan apa al iman bil janan nggih. Wa nutqu bil lisan wal amal bil arkan. Iku jenenge apa wal islamas rohanna bil amal. Nggih Islam itu beri apa penjelasan atau beri penjelasan dengan amal. Artinya ngene lho, nek ana wong kok iman atine, terus amale yo menunjukkan iman, iku jenenge iman sing wis disarai. Iman disarai jadi jelas. Ana wong muni aku iman mek Kanjeng Nabi Muhammad. Terus nurut apa sing diajarno Kanjeng Nabi. Wong liya nyikapi kan jelas. Tapi piye-piye iman iku fi'lul qalbi. Mulane rata-rata dawuh ulama ahli sunnah Abu Thalib itu mata alal iman. Senajan to cara zahir ora kersa anutku bisa. Ya dadi wong kudu mikir kenapa kok ana akidah ini piye-piye iku kita yo mikir Abu Thalib. Paham ya? Abu Thalib kan buat lam yantik bis syahadaten, tapi beliau mentasdikkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Masyhur. Barang kon maca syahadat dari Abu Thalib aku ra iso mat Muhammad. Ya tentu nak nyeluk Muhammad umpunane. Zaman iku nyeluke cek Muhammad. Masyhur. Tapi jenengan kok bela kula mati-matian, jenengan ngakoni nak kula bener. Ya tapi aku ora pantes ning ngarepe tokoh-tokoh Quraisy nganggep kowe iku nabi sing perlu tak umumno wong-wong Quraisy rong nampa kowe. Itu masyhur laulal malamatu walaqad alimtu bi anna dina Muhammadin min khairil adyanil ladina din terus sateruse laulal malamatu aw mazammatu Quraisy la wajadtani samhan tidzaka mubina. Mane eling-eling ya dadi Abu Thalib nganti kapundhut niku lam yal talaffat bis syahadaten. Tapi kowe saudarane Abu Thalib gak mukmin iku keliru wong iman ku fi'lul qalbi. Lah soal nutku bis syahadaten itu diperdebatkan. Tapi yang jelas nutku bis syahadaten itu kaitannya dengan orang lain. Orang lain bisa memperlakukan kamu mukmin apa enggak kalau ada ikrar bil bisa. Tapi sakjane iman ya urusan hati wong iman kok apa ngono? Iman ya tentu urusan hati. Misalnya ada tes badan iki wal haji wa sholatul lan sholat kada kalau mungkin asyamu te poso fadri mengerti sira wa zakatul lan zakat. Nah iki bangun iki rada aneh bangun lenas al khulfu. Nggih qauluhu al khulfu ya qauluhu ayil ikhtilaf bainal ulama wa maudhu hadzal khilaf tapi sasaran ikhlas khilaf wi nama yakunu. Angin sene ana apa khilafu fil kafiril asli alladhi yuridul islama. Ana wong kafir asli sing kepengin Islam. Syarat saya Islam ya. Maca syahadat ora usah. Lah iya wajib maca syahadat dalam konteks orang lain memperlakukan dia. Soal imane dekne iso wae ditampa Allah. Tapi nek dekne ra maca syahadat ora mbok kawekno mbek wong wedok sing Islam kan gak bisa. Wong kowe ra iso memastikan dia Islam. Tapi iso wae hakikate indallah Islam wong dekne wis yakin nak ambek syahadat kan. Paham ya? Tapi orang lain kan misalnya kita kok iki wis saleh gak rabi mbek wong muslimah. Ya ora iso wong ora nutku bis syahadat. Kan kita tidak bisa memperlakukan dia muamalatal mukmin. Paham ya? Terus dewe bamun wa amma auladul mukminin wal muslimin fa mu'minuna qatan walau lam yantiku bisa teten tula umrihim. Tapi nek anake wong mukmin, wis tetep jagep iman senajan ora tau wiridan la ilaha illallah Muhammadur tula umrihim. Ya rada aneh.
Tapi alhamdulillah kangkang malam Jumat ya tahlilan ya. Wis Islam tenan wis tahlilan. Islam tenan. Kan sampeyan tak kok mungkar nakir. Pengiran musuh yakin jangkir malam Jumat tahu tahlilan. Nah, pemenang aku mursyid toreko ta dikon kiai ta. Ya Allah, kampung kula nak tahlil sing mimpin kula ya Allah, jek jenengan takoki tauhid. Mangkan nakir kandhane. Nah jare Pak Said Akil le parang aku. Mungkar nakir takoki, "Mer, aku itu guru tauhid, malah kowe ora tau mulang tauhid." Guru tauhid takoki apa? Para suka. Murid cilik, masih tua mulang tauhid. Tapi aku cerita tenan. Jadi Imam Malik itu duwe muridnya ku alim jadi kiai ning daerah. Walhasil temen karomati Imam Malik itu pasti muridnya ku kabundut takoki mungkar nakir. Imam Malik gak terima, masyhur. Dua mau mungkar nakir. Gak ngregani wong. Sak urip-uripe wong iki mulang tauhid. Cek mbok takoki. Kowe tau mulang tauhid? Wah, nyoro Malik. Mboten nate le ora tau mulang tauhid takok tauhid. Kena wali rusak. Mungkar nakir seribet ngadepi wali ribet. Mane seneng ketemu kowe. Gak wali, kok ngantem. Seneng ketemu ora wali mungkar nakir seneng kan dia gak perlu pakai etika apa? Nek wali nek pengen ngamuk piye kekasih pengen no? Orang ngamuk mangkel ngomong takok iso. Tapi bingung ngadepi wong mudgurung. Oh bingung. Saya oleh Pak Malaikat, paling aku iku mondok mergo goblok. Khidmah takok iku ambek sing pinter, ambek wong goblok. Lho sing dhuwur. Iya nek ya tong goblok kok gowangan dia. Yang mana kena ben istiqomah, ya goblokmu gowangan dia. Mati. Wis ini apa? Istiqomah. Cerita. Ini rada aneh fatwane wa amma uladul mukminin wal muslimin fa mu'minuna qat'an walau lam yantiku bisyadaten tula umri. Maksudnya itu untuk formalitas Islame wong mukmin niku ora perlu syahadat. Mergo wau hakikate prilakune wis syahadat. Mulane dari Imam Ahmad bin Hanbal law shallal kafiru hukima bi islami napa? Law shallal kafiru hukima bi islami. Mergo piye-piye wong wis salat iku berarti tasdik bima ja'a bihi Rasulullah. Nganti dekne salat itu benerno Kanjeng. Ya wis iku dianggep pemenang kok ning salat ya ana napa syahadat. Tapi nek adat kita pokoke wong kafir di Islamno si syahadatno si napa? Biasa. Tapi ajane rada aneh mergo wau sing diarani iman iku fi'lul qalbi. Dadi ketika Cina mending ngene misale. Gus kula syahadatno, kula mun percaya nek Kanjeng Nabi ku wong sing bener. Sakjane ngono iku wis iman. Wong wis bener Kanjeng. Tapi kita misalnya ape ngawekno mbek cah muslimah, kan gak iso wani. Tambo ikrar bil bisa. Jadi intinya itu nutku bisa itu formalitas yang terkait ijraul ahkam, apa? Untuk memperlakukan dia sebagai muslim. Tapi nak imane dekne hakikate iku ora ono hubungane mbek lisan. Mergo iman ku fi'lul qalbi. Iku jenenge apa? Di istilah ini wa fusiral imanu bitasdiqi wa nutku fihi al-khulfu bitahqiqi. Faqila sartun kal amal wa qila bal satrun wal islam asrohan bil amal. Misalnya, ayo waca nganti waca katu besok bener terus. Ayo waca mulai ngarep nganti waca katu. Ada waca mulai ngarep sampai waca katu. Alhamdulillahi ala tilati ummatallahi ma salati ala nabi ja'i tauhidi wa qadawatilu ani tauhidi fa asyadul qalbi haqi bisabih wa hadihi محمد المكيس لرسل ربه وآله وصحبه وإسره وبرزق منه بأبده محتم يحتاج للتبيين لكن من التكوير كالرسل مما صرف الانتصار مرتجى وهذه منجوزة نصبتها جوهرة التوحيد قالتها والله شكر القبول
nafi'an biya muridan bisa wa bisami'an wa kullu man kulli fasyar'an wajaba alaihi ayya'rifa ma qad wajaba lillahi wajari zawal mumtari'a wa mitru dari husni nasami'a kullu man qala fi tauhidi imanu lam yakum min sabili faqihatul qawmi yakil mulka wa badu haqqa yudasfa wa qala yasim bi qawlil ghairi kaba wa illa lam yazal fi tariri وجد أن أولا مما يجب معرفة المفيد قلب المنتجب فانظر إلى نفسك ثم تفيري للعالم الحري ثم تفلي تجد في سنن بديعة كميل لكن في قمن للعدم وكل ما جزى عليه العدم عليه فقد يستهيل الكتم وبشر الإيمان بالتصديق والنطق في الخلق بالتحقيق فكلا شرط كالعمل وكلا بل شرط والإسلام اشرحن بالعمل مثال هذا الحج والصلاة كذا الصيام والصلاة والزكاة